Piye? Piye? Seger kuwi. Kalau Nyapa? kowe roh dhewe to. Roh dhewe. Wong nek bagus ki mesti entoke sing mening. Sing mening Bodine kaya gitar. kaya gitar. Ya Allah, ya ampun ayu-ayune. Allah. Allah. Juh. Ya ora ya Ora ya Allah. babiku. Kok babiku piye to? Apa? Baby. Lho. Alon iki alon. Aja kudu nubruk ae. Ya gila. Gawanku, Dek. Ya. Alah. Tang ting tang to. Tung tak to dino. Ya ngene iki lho. Piye? Gawanku. Oh gawanmu. Lencer kuning ngadeg dhuwur. Lencer kuning. Iya, Dek. Ya Allah, ya Allah. Pundaknya mana babyku? Allah. Alah, gokonge no. Alah. Mentul. Mentul. Alah. Jajal, iso mentul-mentul ora? Oh iya iso ya alah. Sing mentul-mentul kok ngisor. Iya. Iki lho gawanku ki kaya ngene iki lho. Iki gawanmu. Ora ngisin-ngisini. Ora ngisin-ngisini. Babiku namine sinten? Selamat. Kok ini? Babi. Siapa? What is your name? Namanya Safira, Mas. Sapira. Oh. Nggih, namane nek awan sapa? Selamat. Krungu dhewe to. Sapa? Selamat. Nek bengi. Nek malam siapa? Sapira, Mas. Sapira. Oh. Bella Sapira. Oh, iki wonge loro. Loro bae. Kok endi sitoke? Ta iki. Karo iki. Aurat, Mas. Kuwi aurat. Oh. Aja sak jepelekne aku kowe. Loh, Tak tonyo pisan kowe kok. loh. Lah gonmu sumpelan kok. Sumpelan matamu kuwi. Mosok Asli, Mas iki. Wis asli. Asli. Ndek ben kaya sik sumpelan. Nyapa? Ngapa ngene iki? Lah ya klenger tak tewu engko. Ora Om. Lah gelut apa piye? Ora Om. Oh matamu. Nek kene ngerti niki wedok lho Mas, kok iso aja sok ngono to kowe iki. Oh, kowe wedok. Wedok. Ning kene iki Bella nek loro jenenge. Nggih. Iki sing banci Bella pundi namine? Iki lho Mas, banci Mas. Iki iya banci iki. Sampe yuk. Bang, bojomu kok pentol. Pentolmu gak ngendok to, Bang? Pentolmu gak ngendok. Nggih, Mbake. Gila. Iya, iki lho. Jate loro. Jenenge padha. Tekonono to. Iki sing asli sing ndi iki? Mbak, namanya siapa? Bella, Mas. Bella. Nek awan jenenge sapa? Nek bengi? Bella. Oh, nek awan Bella, nek bengi Bella. Sabuke Bella. Ya Allah. Iki nek awan Bella, nek bengi ya Bella. Iki nek awan Selamat. nek bengi Sapira, Mas. kerjane. Genggek. Oh. Lah iki mbake kerjane? Sekolah, Mas. Oh, sik sekolah. Sik sekolah. Ya aja mbok germoni lho, kok mbok germoni. Aja kaya ngono, peh padha belane. Sing ndi? Ngono. Endi sing genah? Lah. Kene rada kono. Aja awor engko dikira duwe kajuk kowe engko. Aja rono. Dituthuk nganggo pipa letek, isi kapuk nduk alane klenthek. Kadang mangkruk, kadang pendhot ane kenceng. Yen ra mangkruk. Hoi! Hoi!
Gawanan rene adek gawanan rene iki lho dek iki lho iki sogae tak cekele adek tak cekele aduh aduh ora betah rasane iki kepiye adek iki kepiye mbok jo bingung adi pasne bolongane keri keri akroso penake saya jeru kok saya lerone Sapa? Endi? Iki padha lorone padha belane. Endi? Iki banci. Iki wedok. Wedok. Dadal demen. Demen. Ngapa? Apa buktine wedok? Apa buktine? Lho. Kuwi iki sing wedok kudune lah gotong. Ayo diguak le, ayo diguak. 1 2 3. Hop. Apa? Ambek aku senan kemis iki lho. Bek-bake bela wedok ki awake ya gedhi, Dik. Gedhi. Persis kaya gitar Spanyol. Iya. Bodine ngowene. Sing mare abot apane? Dosane mbuh. Diomong yo. Piye? Iki Iya, rek dongane mantene. Dongane manten. Nggih. Terus Kayak mantene kayak kala lah. sik. Ya. Lah kowe nyapa rono? Nyapa? Mase mudeng kok Taiwan ngapusi. kowe aja ngapusi lho, Mas. Lek gonku renek iki sapa sing maling? Kowe ya. Selamat. Mat, kowe mat. Selamat. Kowe lho, Mat. Jare kowe lho, Mat. Tak cilik ora mungkin ngapusi. Ora mungkin ngapusi ki lho. Gak mungkin. Iya, saya muni selamat maju Rene. Rene le. Rene ya. Kabar apa-apa tak sangoni le. Yo iki lho, bos geng. Lah iki sing greget nih. Yo, tak tono lho kowe kok. Didepne rono to, Mas? Dokno. Digujer. Gujeran goblok. Piye to, Mas? Bujiren kok Nyapa? Sing ndi? Wah, dijupuk selamat. Wah, kowe mat selamat. Masa to? Madhep kamera to? Lah yo ngomongke madhep kamera kok iso. Enggak dijupuk selamat to gancok. Dadah. Hei. Kowe iki kok iso? Ngawur ae. Kowe ngerti, Cuk? Wong Semandang ki prestasine ki luar biasa lho. Teko Jakarta ki juara. Nyapa, Bil? Juara pisuane iki. Cilik apa gedhi? Kowe iki. Oh alah. Lah iya. Oh alah. Lele. Mau selamat barang yo manuk cilik ngono kaya doyan iki kok. Lah aku ki pengen delok lho padha karo nggonanku apa ora kok iso. Sing jelas beda karo nggonmu nggon
Lah gonmu mbok taleni mara ngisor kok. Ora, Lah, ngono piye? aku lho ngene. Kaya ngonanmu kan Mas. Dokmu. Ayo. Kok iso? Kaya sapa? Masih mantan ditimbali. Oh ditimbali ta. Karo mbake mantan. Ndah. Nyantai. Bare dugi jam 8 setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Mbah Tiwang kok bare jam 8, Mbah? Nyapa? Ora. Kae lho ditimbali masih mantan. Iya. Spotne, spotne. Iya, iya. Sek. Apa? Bojone sapa jenenge? Mbok. Bunata. Pak Nata kalian Bunata. Iya, iya, iya. Ditimbali. Ditimbali. Iya. Iki lagi maju. Wah. Iki lho, Dek Mbir. Mantane gini iki. Mantene. Iya, iya ngalah. Masih mantuk saking Taiwan. Mantuk saking Taiwan, Mas. Dugi mriki anu dinten apa? Tanggal 3. Tanggal 3 winginane. Oh, alah nite napa? Melampah. Oh, melampah. Wah, jan kuat tenan iki Mas Nata Iya, iki. iya, iya. Kene kono mlaku, Mas. Yo, Tak tekonane mbake. Mbake. Mbake asmane sinten? Sari. Sari. Mbak Sari. Sari. Nah, Mbak Sari. Jodoh wis ora ngalih. Orang ngalih Sing lanang koyok Janaka. kaya Janaka sing wedok. Sing wedok koyok Dewi Sri Tanjung. Alah, alah. Iya. Dongane. Wis wis disangoni to? Urung kok. Hah? Urung kok nggonku gene. Gak enek. Ora eneng Mas ke lho, Mas. Ora eneng nggonku. Heh? Nyapa? Kalau. Kowe milih ndi? Taiwan apa Hong Kong? Taiwan apa Hong Kong? Aku toh. Iya. Penting untuk duitnya lah aku. Yo. Yo. Oke. Oh iya. Kalau. Mas, oi. Bola-balik jungkir balik luwe. Lalu. Hei. Hei. Seo. Bes. Oh. Pret. Bir, nggonmu duwe endi? Taiwan apa Hong Kong? Taiwan. Nggonku karek Hong Konge. Kalau. Wah, dadak nyelerenge dompet. Kowe duit Hong Kong. Hong Kong. Lah kowe kae wis anu oleh duit ke Taiwan loro. Sapa? Kowe. Uwe karek Hong Konge. Aku yo karek Hong Kong iki. Yo ben. Wong kowe mulai yo guncangan mbek aku kok. Sapa? Kowe. Iya, iya. Lah iya kowe. Nah, Mbak Sari. Alah. Alah, ayo. Gisule kelas. kisule alah. Dilalang Dursito. Lah yo lenek loro. Loro yo brongos. Kok iso kowe iki. Ndang Mbak Sari. Iya, iya. Piye kowe ngaturne piye? Eh? Kowe ngaturne piye? Yo pi, lah pokon piye umume. Umume Kowe piye? dhewe tak moden ning Medion. Modene Madiun. Bar dikai binat lagi ndongakne. Hop. Hop. Lek wentru nyam karo bose kuweplaken ta. Sapa?
Ya kuwi tiba dikeplak Nata. Iki basa iki. GA. Apa? Ganto lucu. Kowe iki piye to, Jan? Ndang, dongane. Sopo? Dongane mbake. Nggih, kira-kira Mas Amit. Masih kira. Kira delokan to, Bir. Iya. Mbak Sari ke ora kleru milih Mas Nata. Eh? Mas Nata. Namine sinten, Mas? Oh, Mas Nata. Iya. Kala-kala. Ora kleru nek milih Mas Nata. Heeh. Iki Mas Nata wonge sae. Sae. Ekonomi mesti teratur. Teratur. Kowe roh ora buktine nyapa? Nyapa? Cukur rambut ki lho emane kaya ngene iki duwite ya Allah. Mas, kene Mas Budi kojo 5.000 entuk cukur wis e. Engko ya dadak digondrong barang iki lho. Oh iso. Ndang didongakne. Sapa? Kowe to? Nggih. Sapa Mas ndongane? Nata. Wong yo kowe sing wis rabi kok. Aku. Iya. Nggih, kula dongakne Mas Nata kalian Mbak Sari. Muga-muga dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi enggal pikantuk momongan. Amin. Rezeki ingkang lancar. Amin. Mugi-mugi barokah. Amin. Nah, ya duwe. Ya rabbal alamin. Hai. Wah. Kowe, Ayo, Le. ganti kowe. Sapa? Ayo Le. Wong kok ndongane. Harimau. Nggur ngono ae. Set, yo. Sapa? Aku. Teko nama lengkap ki mesti wong tua wis duwe arti, duwe donga. Nama lengkape sinten, Mas? Lho, Mas Surya Adinata. Oh iya, terus. Krungu apa ora? Harimau. Mas Surya. Oh, merak iki. Oh iya selak udan, Mas. Hai. Penting dan mantap. Den. Hai. Terus. Singo.